Neno nano, sakmono, tak bagus. Den, sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja lengka raja Ayo. Tutup. Tutup. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo gawe geger nyolong TV cangkeming bang ganggu wae Sinto. zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngalyo jroning bang praja. ganggu wae kobong gede juring praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu jroning praja Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to Kondektor nabrak cengelmu. apa ngono kae Kondektor. kondektor Yuk. komposer Ya tatanan ruk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Kuwi ya. ya tonton lho jomblesan lho Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kok. kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audi lenggah niki niki lho Izin ya, Gus. lah Asoy. Yo, Anoman, obong, asoy. Oke. Sikat. abang Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak.
Keplak-keplak. Kuwi guse kok mau Keplak-keplak. Mas, ngene lho. tanganmu abuh kowe engko. Nek plak-plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono nye dik tak tak dik dik tak Tuk, tuk. dik tak ngono lho. Tuk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, Bisa. abanono. Nah, yo Delok nah. tek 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 sing sini. Sangkoke dudu. Yo. Yo, wis karepmu monggo. Ya, Pak. Tak tak dik dik tak yo. Awas. Kalem. Tak tak. Tak dik dik tak. Oke. Lah kok ge lambe iki lho. Lah kok terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tak buen. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. kolaborasi lho Ditata, iki tak ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Lah iya. Nah, Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyaan, syukur, kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki ngatur penyanyi Niken? top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin aku ben apik. Ngising di sini. Ya. Siap.